Wong kok ket mau golekane kursi lipat. Mas Bendil enten setunggal. Mas Bendil enek siji kanggo aku neh. Jambu alas putu pande campur sari. Monggo Mas Tris duit kalih Mbak Tia. Aku tak leren terus gosok terus. Nun. Oh boleh manuk, thank you. Jepara, yes. Oke coy. So. Santi. Buat Pamor juragannya panggung. Kita kasih jambu alas. Mas Bendil terima kasih. Oh yeah. Kebacut tresno Telangsa rasa ning ati yen ora kelakon melu duweni heya heyo iya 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 oh iya kulit ijo kowe tak gagas wis duwe bojo ada gula ada sempet durung rondo Pak Tur aja direbut jambu alas adik manis rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo dalem nanging aku kebacut duwe bojo loro penak ana langsa alasan ning ati yen ora kelakon melu duwe putu pande iya iya Putu pande asik ayo jambu alas kulit ijo kowe tak gagas wis duwe bojo ada gula ada semut yen durung rondo aja tiru Soko alak Soko alak kering Soko alak kering Soko kita asolole manis rasane senajan bilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku
ngaos alhamdulillah ya no. Sudah. Panjenenganipun berkas waras kalau gadipun insyaallah